Anpoci. Sentiaki. Dasar Pranyata. Citraksi. Iya. Arep ngopo? Ngelabrak dapurmu. Kok kowe aja genggembelo siramu gegleleng pacakmu ki iso ngangalake Kartomarma medho janji. Ah, Satama. Karo Durmagati totok kalake. Neneng Citraksi iki senopati sesungguhnya. Arep ngopo? Tiban tangan jeblok siramu. Mati tenan kowe. Nyuwun Agung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati rayi para Ngamarta ngaturaken pasgan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat pengayoman kula Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat pangestungkara wayah betul jagat nuning nggih Yai. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Waraka ing Dwarawati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu ing Ngamarta. Asung paseganipun Yai Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah. Mboten langkung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Waraka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yai Prabu Darmakusuma. Koko Prabu kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah wonten madyaning Daturaya negari Ngamarta dinten sak mangke menika Koko Prabu sesembahan kula ing Dwarawati kawula nun ninggih Yai sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang rakanto ing Dwarawati wonten ing negari Ngamarta dinten sak mangke menika Yai Prabu Darmakusuma. Kresna kakangku aku ngaturake basaku katura Kresna kakangku kadangipun Kakang Yayi Dimas Werkudara ngaturake sembah kalawan pun Kakang tak tompok nganti lega-legawaning penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Sena. Yo tak gegem dadiake jimat ora liwat prayogakno melenggah ning datur ya Praja Ngamarta. Dimas Werkudara kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki Yayi Werkudara. Nadyan kula ingkang raying Madukara Koko Prabu kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhapada paduka Koko Prabu Ndorowati. Yayi Janaka ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Yayi Panengah. Kula pundi jimat paripih dayana ing kasantosan paring pangestu maduka amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu Yayi Janaka. Iya Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kadangipun Kakang Yayi kembar nek kula sedewa ndak tampa siadiatur bekti kalawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang ing Ndorowati Tampanana kembar. Kula pundi jimat paripih dayana ing kasantosan non kula pundi jimat paripih dayana ing kasantosan Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Iya kembar pinten tangsen kaya wis ora kurang kepenak praptaning pun Kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki Yayi Nekula Sedewa. Koko Prabu saderengipun ingkang rayi munjuk atur ingkang sakalangkung kathah mugi parenga sak mangke paduka Kanjeng Koko Prabu nampi dhateng atur bektinipun ingkang rayi Ngamarta saha anggen kula sampun kumlancang wantun hambuyungi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ing Praja Ngamarta sepinten ngalepatanipun ingkang rayi diagung pangaksami dene jejering kula menika minangka dados kadang taruna teka riki lenggan sak mangke wantun animbali dhateng rawuhipun paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang kacihna minangka dados pepayunging para Pandhawa tuwin dados kadang werdanipun para Pandhawa. Mila Koko Prabu dosa menapa ing badhe kula sandhang
menawi paduka Kanjeng Koko Prabu dereng paring pangandikan kepareng anglubirna pangaksami dhateng ingkang rayi ngamarta pun punta diwanggen kula kumalancang wantun ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati Koko Prabu Sri Bathara Kresna Yayi ngemuti bilih ngraka menika dados pujangganipun para Pandhawa jagat menika ngantos kebrebeken sambung rapatipun antawisipun nata ing Ndorowati tuwin para Pandhawa menika ngibaratipun kados dene sederek tunggil Yayah Rina turta gumelaripun ing ngraka ing Madyapada menika mboten sanes kejawi amu minangka dados ing para kadang Pandhawa mila sampun ngantos paduka Yayi Prabu nimbali ing Wanci Rina nadyaning Wanci Ratri ing ngraka nampi dhateng kewajiban ingkang awrat kula mboten badhe swala tertentu kula tampi kanthi lega legawaning manahipun ing ngraka ing Ndorowati malah kaselak nata ing raosipun ing ngraka ing Ndorowati dene sak mangke kula sampun kepareng sowan wonten ing Datulaya mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ing ngraka ing Ndorowati kejawi enggal kula nampi dhateng sabda tama paduka Yayi Prabu wonten menapa dene paduka ngamontaken pepanggihan ingkang beneh kalawan adat ingkang sampun malah nimbali dhateng sowanipun ing ngraka ing Ndorowati Yayi menawi kepareng kawedaring kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang Sentana mandhaping para nayaka Punggawa monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang ngraka ing Dwaraka Yayi Prabu Darma Aji ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mekaten miyos sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu saestu adamel asrep raos sing manahipun ingkang rayi ngamarta Koko Prabu sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ndorowati wale-wale menapa rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ing Datulaya negari Ngamarta dinten sakmangke menika mboten nedya kula kanthi ngrembak perkawis negari Ngamarta miwah kanalindranipun ingkang rayipun Puntadewa tuwin mboten ngrembak perkawis para kadang Pandhawa sedayanipun babar pisan mboten namung mugi andadosna ing kawuningan nalika Paduka pun Puntadewa nglampahi sarinarite sesemek Aran Raja Mala bebantal Bata Sarimbak ing wanci Anggara kasih Koko Prabu mboten kanthi kanyana-nyana wonten ing madyaning pasumpenan ingkang rayi Ngamarta pun Darma Kusuma nampi rawuhipun inggih menika sinuwun Prabu Jim Yudhistira Koko Prabu Ndorowati tertentu sampun mriksa bilih gumelaring negari Ngamarta menika dumados saking wana marta inggih wana mrentani ingkang duk nalika semanten minangka dados negarining bangsaning Jim ingkang kapandhigan dening Prabu Yudhistira sakadang kadheyan tumunten kadang kula pun Bratasena ingkang babat wana marta miwah kadang kula pun Permadi saengga tinarbuka kanugrahaning dewa awit saking keparinging Sang Hyang Bathara Indra negari Jim kala wau temah kababar dados kamanungsan wekasan Pandhawa nampi triman wujuding praja inggih menika ingkang winastan Ngendraprasta inggih negari Ngamarta ingkang kinarya mukti para Pandhawa dinten menika ugi Koko Prabu wondene rawuhipun Sang Prabu Jim Yudhistira duk nalika wonten madyaning pasumpenan cetha dawuhipun sinuwun Prabu Yudhistira bilih dinten sakmangke para Pandhawa kinen inggih menika hambangun wujudipun pendapi Praba Suyasa inggih pendapi Praba Yeksa ngemuti bilih negari menika peparingipun Sang Prabu Yudhistira mila dawuhipun sinuwun Prabu Yudhistira bangsaning Jim menika kala wau tansah gumana musik wonten manahipun ingkang rayipun Puntadewa Koko Prabu kados menapa lalampan ingkang kula tampi menawi kula mboten saged mituhu dawuhipun Sang Prabu Yudhistira jernyatanipun Pandhawa menika mboten yasa negari namung nampi triman saking Sang Hyang Bathara Indra tuwin nampi titipanipun Sang Prabu Yudhistira nalindraning Jim ingkang sampun kundur wonten asal mula-mulanipun Koko Prabu
dawuhipun Sang Prabu Yudhistira ingkang mekaten menika kala wau printen pantraning dalu tansah gumana wonten manahipun ingkang rayi Ngamarta namung kemawon ingkang rayi nedya jumangkah amiwiti ambangun Prabasuyasa inggih Prabayeksa kodheng sutaning manah kula Koko Prabu nyuwun pamunten kenging menapa paduka paring dawuh ingkang mekaten jer paduka sakmenika ingkang minangka dados pengayomanipun para bangsa Ngamarta tegesipun Kyai Prabu ingkang sampun pilih minangka dados makuthaning bangsa ing Indraprastha teka namung badhe ambangun Prabasuyasa wujuding pendhapi Prabayeksa kemawon paduka dadak mawi kodheng penggalipun menika ingin dipun penggalih menapa tuwin ingkang gumana musik wonten penggalih paduka Kyai Prabu menika babagan perkawis menapa Koko Prabu dereng kemawon kula munjuk atur sabdanipun Sang Prabu Jim Yudhistira duk nalika wonten madyaning pasumpenan cetha kula tampi wonten sekawan syarat ingkang kedah linampahan supados Pandhawa kedugi ambangun inggih menika pendhapi Prabasuyasa inggih pendhapi Prabayeksa wewangunaning pendhapi kedah dimginakaken wujudipun ingkang winastan kayu jati seret utawa pelet deket sembur ingkang angka kalih wujuding wedhi malila angka 3 gandhik malila watu cani angka sekawan inggih menika gilingan mas Koko Prabu ingkang rayi nembe sepisan menika ngawuningani sesebatan ingkang sampun lonjat ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang wujudipun kayu jati pelet deket sembur wedhi malila gandhik malila tuwin gilingan mas sampun tambuh dhateng pinten-pinten brahmana tuwin resi pandhita ewadene sami mboten mangertosi wonten pundi lenggahipun menapa ingkang kula sebetaken menika kala wau Koko Prabu mila gandeng paduka menika nadyan wujuding jalma sawantah nanging paduka menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu Dewa ingkang ngandum kabagyan tuwin katentremaning jagat tartemtu paduka Kanjeng Koko Prabu ngawuningani wonten pundi lenggahipun kayu jati pelet deket sembur wedhi malila tuwin gandhik malila watu cani miwah gilingan emas kepareng ambabarana dhateng rayipun Puntadewa kula ingkang sumadya ngupaya wonten pundi dunungipun syarat ingkang sampun dipun ngendikaken dening Prabu Yudhistira menika Koko Prabu Kresna kakangku Werkudara piye bareng wis rampung ngendikane mbarep kakangku ing wis ngendikake nggone bakal kepengin bangun wujuding pendhapa Prabasuyasa ya Prabayeksa ing mapan ana negara Ngamarta monggo barep kakangku wis paring pangandikan akeh babagan syarat sranane kayu jati pelet deket sembur wedhi malila gandhik malila watu cani lan gilingan emas teko kowe malah kendel ora paring pangandikan yen pancen Kresna kakangku ngerti kage paringa dawuh nang yen ora ngerti aku sing ora nrimake lelakon iki lho kok sik lah kok sia diparing dawuh utawa sia dimatur kelawan aku ora nrimake marang lelakon iki sebabe apa dasarmu piye Kresna kakangku ana ing jagat minangka dadi pujangganing Pandhawa kowe dadi suwing para kadang Pandhawa bebasan Pandhawa kuwi jangkah sepisan ngrimbyahake tangan ora lali tansah taren karo Kresna kakangku perkara iki kage padhangno atine barep kakangku kok sik lha apa Siadi ora prisa menyang endi dununging syarat srana ing ngendikake dening Yayi Prabu Darmaji nadyan bola bali barep kakangku ngajak sapejagong karo aku apa dene Janaka apa sing dikake dening barep kakangku Bloko Suta aku ora marteni menyang endi dununge lan menyang endi wujude kaya ngapa wujude lan lenggahe menyang endi mula tumuli aku matur karo barep kakangku gandeng Pandhawa kuwi duwe pujangga ya kuwi Ratu Ndarawati mula ora apa lulih prayoga yen Ratu Ndarawati tinimbalan rawuh ana negara Ngamarta sing wigati supaya nuduhake menyang endi dununging syarat srana mau yen pancen Kresna kakangku wis paring dawuh ora usah dadak kowe sing tumandang Werkudara paringa dawuh papane menyang endi aku sing sagu goleki semanten ugi kula Koko Prabu kula aturi paring dawuh dhateng Koko Prabu Ngamarta
mangke ngerayi Janaka ingkang sagah ngupadi wonten pundi dunungipun Sarat Srana ingkang sampun dipun ngendikaken dening Koko Prabu Darma Kusuma. Werkudara Kresna kakangku piye? Arjuna wonten paring adhawuh padha semenewa sawetara pun Kakang bakal munjuk atung saning Nyai Prabu Darmaji. Yo aku tak midhangetake ingkang tetela Nyai kula wonten paring adhawuh Koko Prabu Sarat Srana sampun paduka ngendikaken bilih dawuhipun Sanata Prabu Yudhistira medal margining pasumpenan bilih Pandhawa kinen ayasa utawi inggih menika ambangun wujuding pendhapi Prabasuyasa inggih pendhapi Prabayeksa. Mongko cetha dawuhipun Sanata Prabu Yudhistira bilih para Pandhawa kedah kados kawan Sarat Srana supados rancak wewangunan ingkang badhe dipun tindakaken dening kadang-kadang kula para Pandhawa setunggal wujuding kayu jati pelet deket sembur angka kalih wedi malela angka 3 gandhik malela watu cani angka sekawan gilingan mas. Nuwun sewu sak pangertosanipun Nyaraka Indrawati ingkang ngrenggani utawi ingkang nengga kayu jati pelet deket sembur menika mapan wonten ing Guwa Sela Mangling. Mapan ana ing Guwa Sela Mangling. Werkudara iya. Babane sapa? Lho, kok seta? Lah kok si Adi lali karo kadangmu Tunggal Bayu? Kadangku Tunggal Bayu sapa? Kayu jati pelet deket sembur kuwi ditunggu dening Gajah Situbanda. Mula yen to si Adi wani nembung kelawan kadangmu Tunggal Bayu, iki mengko bakal kasembatan penjangane Nyai Prabu Darmaji. Dene angkong loro wedi malela. Kuwi papane ana ing Kedung Tuntang. Kedung Tuntang. Iya. Ana ing sak ngisoring Gunung Himalaya ana wujuding kedung persasat segara anakan. Nanging sejatine kuwi dudu wujuding kedung lumrah, nanging kuwi kedaton. Mula tembunga kalawan Sanata Prabu Sayong Sari ingkang wujud baya putih. Wedi malela mau ingkang asta panjenengan ingkang sinuwun. Wah, iya. Angka 3 gandhik malela watu cani. Gandhik malela watu cani kuwi papane ana ing Kayangan. Uga gilingan mas kuwi uga papane ana ing Kayangan. Duke nguni ingkang kagungan ya kuwi Nalendring Maespati Prabu Sri Arjuna Sasrabau. Nanging saiki wis pinundhut kondur ning Kayiwangan. Mula mung karyandum gawe sapa wae ingkang bisa ngaturake syarat patang werna ana ing negara Ngamarta iki ya kuwi dadi jalaran kadangmu Yai Prabu Darmaji kasembatan ambangun Prabasuyasa ya Prabayeksa. Werkudara astaka swala sila berdaba suwanu gembol sumarante awela lha nuwun inggih Nger sampun kula tampi sumpah seganipun anak Prabu Ngamarta akarya bombong raos manahipun ing bapa ing Saka Lima. Namung kemareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa padungah anak Prabu Ngamarta Nger. Anak Prabu Puntadewa kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula bapa Mremban mboten langkung kasekcakno anggen jengandika lenggah. Kula naknan sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang bapa ing Saka Lima wonten negari Ngamarta dinten sak mangke menika. Anak Prabu Puntadewa Bapa Penemban Durna katuran karahajan rawuhipun Bapa Penemban. Oh, gondhok bleguduk. Anak Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih, mekaten Penemban. Oh, inggih Ger, nggih. Tansah pinayunganing kawidadaran ing sambi kula sawanipun ing Bapa wonten negari Ngamarta Nger. Ampun kepareng kula ngaturaken salam taklim kula. Ngersanipun paduka anak Prabu Indrawati. Kula tampi karya bombong raos sing manam mboten langkung kasekcakno anggen jengandika lenggah. Kula sampun boten kirang prayogi Nger. Anggen kula ngabantur ngersanipun anak Prabu Puntadewa. Durna bapakku. Aku ngaturake sembahku katura Durna bapakku. Anak anongane ndi to? Bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Werkudara Bratasena. Tak tampa kowe ngaturake bekti karo aku ya Sena. Ora liwat pangestune bapak tampanana ya Cak Bagus. Ndak gegem dadake jimat. Prayoga nggon melenggah. Kaya wis ora kurang prayoga praptaning bapak ana ing negara Ngamarta. Telung dina kepungkur kowe tak wenehi banyu suci Perwitasari. Iya. Apa wis tak gunake? Iya, wis. Merga kuwi kawruh kasampurnan kawruh panunggal. Manjing suruping pati. Aja nganti sembrono nggonmu menehake kawruh mau marang sak dingah wong merga
yen to wong sing tok wenehi kawruh mau katabetan rasa angkara murka wekasan kawruh mau mung bakal mobar jagat saisine ning wong mau duwe rasa becik atine apik bebudene ya becik mbok wenehi kawruh mau bakal mbabar katentremaning jagat raya Werkudara. Durna bapakku ngestokake dawuh prayogakno nggonmu lenggah kaya wis ora kurang kepenak Werkudara. Bapa menemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk anakku murid sing bagus dhewe Janaka. Pangestune bapak tampanana ya Janaka. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Piye Sembadra apik-apik wae to? Pangestunipun Bapa Durna tansah pinayogan ing kesarasan. Syukur-syukur. Sri Kandi inggih. Pinaringan waras Bapa menemban. Manuhara tasih pinaringan waras. Larasati Sedaya pinaringan kesarasan. Sing jelas sing endi? Mboten wonten. Syukur-syukur. Sing jeneng bojo kuwi apike ditresnani ya Janaka. Inggih. Kudu adil lahir lan batine aja mbanci timban siladan. Boten meremban. Mergo mengko dadine ora apik. Inggih ngestaken dawuh. Bapa penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Bapa penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, nek kula sedewa tak tampa. Pangestuku tampanana ya kembar. Kula pun dinggo jimat paripe. Lho nggih, kula pun dinggo jimat paripe Bapa penemban. Kok isih ana panitia siji sing rambageke iki. Setyaki wonten timbalan. Kok ora mbageke Begawan Durna mangke kemawon babar pisan wonten ing Jawi. Ning jaba ngapa mangke menika perkawis kula. Heeh, wis ora apa-apa. Ora apa-apa Setyaki kok ora mbageke aku ora apa-apa. Nek pancen nggonmu karo gething karo aku nganti tekan lahir batin, nganti ana wong tuwa teka ning negara Ngamarta kowe tanpa mbageke tanpa segu, kowe tanpa mbageke karo Begawan Durna ora apa-apa, ora apa-apa. Wong ki mung kari unduh-unduhane. Wong nandur bakal ngunduh. Sapa sing ora mbageke ora ngerti tata krama karo wong tuwa bakal entuk welaking dewa. Setyaki wonten timbalan. Aja nganti gaweku cemas maning nata ing Ndrawati mbagekno sing apik-apik. Begawan Durna sami harja rawuhipun. Slamet Setyaki. Syukur. Lho. Kok ora penak to? Mbok yo ngaturake sembah sungkem ngono lho. Sembah sungkem kula kunjuk. Ah, ngono ra gawe pareming atiku. Pangestuku tampanana Setyaki. Kula tampi dawa sami-sami. Syukur-syukur. Tentrem atiku nek kaya ngene iki. Komplit kabeh panitia padha mbagekake. Bapa menemban Durna Wonten dawuh, Ger. wonten wigatos menapa dene jengandika kepareng rawuh. Menapa saking keperluanipun Bapa Penemban Durna piyambak menapa dipun utus dening Kaka Prabu Duryudana ing Ngastina. Ah, menika ngaten nggih, Ger. Kemarin kula badhe mundhar kusa patukan Prabu Puntadewa. Sewu lepat diagung pangaksami. Menawi telepate ngaturipun ing Bapa ing Sukalima kepareng ngalbirna sih samudra pangaksami. Menika istipun ngaten. Sowan kula menika boten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana lan mugi andados ing kawuningan. Sampun wonten 3 candra etang kelengganing kok dinten sak mangke menika. Negari Ngastina menika kados nampi pegebluk. Negari Ngastina menika kados nganti welaking Jawata. Negari Ngastina nampi welaking Jawata kasinggihan yen. Kathah para kawula ingkang sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Monggo sedaya tetanduran tanem tuwa ingkang dipun tandur wonten negari Ngastina menika sami anggagangaken boten saged tukul angrembaka. Toya-toya sendang sami asat. Monggo ketiban ketiga ngerak angagak-agak. Ingkang satemah negari Ngastina menika kirang toya kirang boga. Bekasan damel cintranganipun para kawula sak negari Ngastina. Dereng ngantos dumugi semanten anggenipun nampi lampahan dumadakan katrak. Inggih menika sak kathahing sesakit ingkang tumanduk dhateng sangganing para kawula. Mila mboten maneh menawi negari Ngastina menika kawulanipun kathah ingkang nandhang sakit enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Inggih Bapa Penemban. Oh inggih, Ger. Panjenengan menawi rawuh wonten negari Ngastina, mriksani kawontenan negari Ngastina menika kula nuwun sewu ngelus dada, ngelus dada. Kula piyambak boten mentala nyumurupi dhateng kawontenan negari Ngastina. Kathah para among tani ingkang boten saged panen bekasan kekirangan boga, tumunten nandhang sakit. Sasampunipun enjing sakit
mboten saged dipun tulung sonten tentu pecah. Sampun kathah pinten-pinten kawula Negaring Astina ingkang dados korban dumados ing pagebluk ing mantuk wonten Negaring Astina. Mekaten penembahan nggih nggih. Kula piyambak boten mentala kok nyumur pidhateng kawontenanipun Negaring Astina menika. Kula piyambak boten mentala. Mergi kawula menika nuwun sewu enjing nyambut damel sonten boten menapa-menapa menika pecah. Monggo boten mawi sakit. Wonten ingkang enjing budal wonten ing sawah ngluku garu lukunipun wonten ing pesawahan. Sonten monggo boten wonten menapa-menapa namung radi masuk angin ngaten terus pecah. Menapa boten mengerikan? Nggih. Kawontenane kados mekaten menika kathah nggih kathah. Bakul enjing dodolanipun laris. Mboten kanthi kanyono-nyono, namung klilipen kok pecah. Lho, namung klilipen Bapak. Iki klilipen watu sak trek. Dumadakan pecah. Menika marambah makaping-kaping. Wah, mboten namung para among tani najan sedaya para nayaka ugi ngaten. Nayaka ugi kok kathah ingkang kondur saking kewajibanipun minangka dados nayakaning praja, mboten nganti kanyono-nyono. Enjing wangsul wonten griya sonten sakit enjingipun pecah. Pokokipun mboten ngantos ngangge petangan dina. Enjing sakit sonten pecah, sonten sakit enjing pecah, enjing sakit sonten pecah, sonten sakit enjing pecah. Ngaten menika wongsal wangsul. Ngantos kula menika bingung bidhalaken jenazah menika ngantos bingung. Nggih. Tumuli anak Prabu Duryudana paring dawuh kaliyan kula, Bapak Durna, panjenengan menika dados pujanganing Praja ing Astina. Kula aturi manekung dhateng panguwasaning dewa. Nyuwun ngersanipun dewa supados paring wengan. Kados pundi caranipun supados Negaring Astina menika waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Tumunten wonten ing dinten Sukra Kasih. Sukra Kasih. Malem jemuah kliwon. Inggih, ingkang kepengker kula minggah wonten ing sanggar pelanggatan. Kula minggah wonten ing sanggar pamujan manembah dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Nampi menganing dewa. Nalika semanten wonten dewa ingkang mudhun merepeki dhateng jasad kula. Tuwin paring dawuh, "Ong ilahing Begawan Durna, negara Astina isa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya, yen to kudu disranani wujude ya kowe ingkang winastan Gandhik Malila Watu Cani." Gandhik Malila Watu Cani. Inggih. Tumunten kula jugar saking tapa. Pungun-pungun amargi kula piyambak boten mangertos wonten pundi dunungipun Gandhik Malila Watu Cani. Kathah rencang-rencang Brahmana Pendhita Resi ingkang kula suwuni priksa wonten pundi dunungipun Gandhik Malila Watu Cani menika kala wau. Ewadene sami boten mangertos, bingung raos ing manah kula. Tumunten kula emut. Kula kemutan. Bila kula menika nggadahi putra siswa inggih menika para Pandhawa. Mboten tok pendhawanipun. Nanging Pandhawa menika sinanding dening setunggiling Nalendra ingkang panci lantip panggraitane turta pinter dasare titis dewa. Mboten sakit kejawi namung sinuwun Prabu Dwarawati. Ah, kawuning ana niki wau janjane kula mboten bidhal saking Pertapan Sukalima, nanging kula bidhal saking Negari Dwarawati awit saking Pertapan Sukalima kula jumujuk wonten ing Negari Dwarawati. Nitebis jalur 1A. Dumugi Dwarawati lah kok suwung. Mboten wonten nata Dwarawati ngendikanipun bidhal utawi sowan dhateng Negari Ngamarta. Mboten wangsul wonten ing Sukalima. Tumuli kula bidhal dhateng Negari Ngamarta. Oh, syukur-syukur, Nger. Wonten mriki pinanggih Sina Prabu Dwarawati. Samangke kula badhe wonten perlu wonten Sukalima menggari paduka anak Prabu maring wedal sawetawis. Anggen kula badhe sak pejagong lan nata ing Dwarawati. Inggih menika anak Prabu Sri Bathara Kresna. Menawa dipun parengaken, Nger. Koko Prabu wonten dawuh Yayi. Bapa Penemban Durna mboten betah kalian para Pandhawa. Namung betah kalian paduka Kanjeng Koko Prabu Dwarawati. Betah kalian kula. Inggih kasinggihan menapa Koko Prabu. Menapa dipun keparengaken sawetawis kula radi majeng anggen kula ngabiyantara. Kula borongaken Purbawasana paduka Kanjeng Koko Prabu Dwarawati. Bapa Durna wonten wigatos menapa kaliyan ingkang putra ing Dwarawati? Oh, ngaten, Nger. Sampun kathah-kathah nggih kula munjuk atur. Mestinipun anak Prabu Dwarawati mboten badhe kekilapan menawi sampun aturaken kesanipun anak Prabu Puntadewa, Pak. Gandhik Malila Watu Cani menika kula nuwun sewu, papanipun wonten pundi? Nuwun sewu.
Nadyan kula mangertos nanging kula mboten badhe mujuk atur. Lho, sebabipun menapa? Sebabipun menika badhe kinarya sarana syarat Nyai Prabu anggenipun badhe bangun Prabasuyasa. Mangke piye to? Menika nyawa lho, Nger. Menika nyawa. Nyawanipun tiang-tiang Ngastina. Nyawanipun tiang-tiang kawula sanegaring Sina minggahing para nayaka lan punggawa. Lah kok panjenengan badhe mentala nyumurupi dhateng pejahipun para kawula Ngastina? Kula nuwun sewu, sing dadi Ratu Ngastina menika sinten? Anak Prabu Duryudana. Lah inggih, menika pakaryanipun ratu. Ratu ki wong kang sinambiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis bajing ing negara iki ning pundhaking ratu. Ratu ki wong kang sinambiran pakaryan gawe tentrem, gawe ayeming para kawula. Kula nuwun sewu. Sampun dipun paringi sasmita Kurawa kedah ngupadi wonten pundi Gandhik Malila Watucani. Ning ewa semanten lah kok nalindranipun boten purun ngulir budi ngasah kadewasan. Ngupadi wonten pundi durungipun Gandhik Malila menika kala wau. Kok dadak njaluk tulung wong kana-kana. Kula nuwun sewu. Apa Kurawane sarta Ratu Ngastina wis padha ora weruh mripate apa piye? Apa mata batine wis padha wuta ing atase ming goleki Gandhik Malila Watucani kok dadak nyeroyo wong kana-kana. Kula nuwun sewu lho Bapak Penemban. Kula nuwun sewu, kula namung munjuk atur. Menawi jenengan dika menika kula nuwun sewu minangka dados pujangganing Nalindra ing Ngastina, panjenenganipun kok dados pujangganing negari Ngastina. Pendak-pendak wonten ribet, pendak-pendak wonten perkawis namung nyuwun pambiyantunipun tiyang sanes. Lajeng ginanipun menapa panjenengan dipun dapuk pujangga negari Ngastina Penemban. Sontolaya. Bleguduk manyar-manyar mrigantil buntute Yamaha bebek. Ya kok dadi kaya ngono kowe Sinuwun Darawati. Malah sampean luputi karo Begawan Durna. Oh, ora jumbuh, ora padha karo kondange. Ora jumbuh karo kawentaring Nata Darawati ing kondang titih Sanghyang Bathara Wisnu. Dewa sing tukang ngandhong kabagyan, dewa sing kondang ngandhong katentreman. Ning nyatane sampean ora iso gawe tentrem, sampean ora iso gawe bungah wong liya, sampean malah gawe peteng negara Ngastina. Terus wonten pundi dununging Wisnu? Nek ngono Wisnu sing mapanane angganing Ratu Darawati menggara ora ana nyatane. Nyatane sampean mentala nyumurupi pati ning para kawula sanegara Ngastina. Oh, Wisnu apa kaya ngono kuwi negare itu? Logan suaramu wani ngias karo Kanjeng Prabu ngaring-ngilani dadaring Prabu Darawati. Jeleh nyawang jeglaring jagat semih rembulan ayo aja ngunek-unekke sembahku Setyaki sing ora trima. Kowe ngapa kowe? Aku ora ana masalah karo kowe kok. Yen pancen ora wani karo Setyaki aja pisan-pisan nguring-nguring karo Prabu Darawati. Iki sesembahanku, aku Senopati Darawati. Yen nganti kowe wani nyamah asmane kok Prabu Darawati aku sing ora trima. Wah, bungke. Ora nyawang iki sapa? Iki guruku. Iki tak anggap bapakku. Kowe wani ngunek-unekke Durna bapakku. Aja mungsuh Durna, mungsuhe aku. Mungsuh sapa-sapa aku ora wedi. Wah, idak mutar. Mutar kowe ayo. Oh. Pinter Werkudara pancen wasis tenan. Kowe ngerti lho labuhaning wong tuwa, kowe ngerti nek aku iki gurumu, kowe ngerti nek aku iki bapakmu. Mula nek aku dunauneke Setyaki kowe ora trima. Bagus kaya ngono kuwi, Nggir. Sing jeneng wong tuwa iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa kaya ngono kuwi. Nek nganti aku diajar karo Setyaki, nganti aku diwaneni karo Setyaki, kowe kudune ora trima. Mergo kabeh ilmu sing tak paringke kowe iki saka bapakmu Begawan Durna. Aja kuwatir. Setyaki melu wani nganu karo kowe, wani ngunek-unekke karo kowe, gedene ngajar karo Durna. Wis beda perkarane. Wis ora Setyaki mungsuh Kurawa, Setyaki mungsuh Werkudara. Lho, Werkudara? Oh. Kowe kok ngono iki labi sapa? Labi Durna bapakku. Iki guruku, iki bapakku. Sapa sing nyamah asmane guruku? Aku sing ora trima. Lah Setyaki tak takon, Setyaki sapa? Setyaki iki adikku. Iki Senopati Darawati. Lah sapa sing arep wani karo Setyaki? Arep mulasara karo Setyaki? Mungsuhe Kresna. Jagat Dewa Bathara. Ora sanggleleng. Jagat-jagat Dewa Bathara apa? Oh. Saiki mengkari piye?
Lha kok sinuwun Prabu Darawati melu-melu perkara iki kepiye? Sing melu-melu menika sanes kula ning Werkudara wong maune meneng wae ora ana apa-apa bareng Durna diunek-unekke kok. Panjenengan diunek-unekke Setyaki menika wis sampun satrepipun wong sampeyan ora ngerti tata krama ngunek-unekke karo Ratu Darawati. Kula menika ala-ala ratu lho. Kula menika elek-elek Nalendra. Ora dicecamah jenenge sak penake dhewe. Ngrungokke ora goboke, gobokmu iki ngrungono. Werkudara kok ya ngrungokke. Gayeng iki. Wis jelas. Oh, gayeng nek carane kaya ngene iki. Werkudara musuh Kresna, aku diajar Setyaki. Kok tetep perkosa terus ta aku? Wah, mbok ora weruh. Wani ngajar karo Durna bapakku aku musuhe. Mula sinuwun Darawati tak aturi supaya bloko wae. Timbangane kok kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Dadi gegeran negara Ngamartaya. Kowe bloko gandhek malih watu saniki papane menyang endi? Yen ora gelem bloko aja nglakon dosa wae. Aku nglakon ngamuk bungkul negara Ngamarta. Werkudara. Ayo didunke. Wah, wani jotos Durna bapakku. Wani wae. Wah, batik Werkudara. Ayo didunke. Setyaki mbok dunke apa ora? Setyaki ora mbok dunke, aku ora urusan perkara Prabayusa Suyasa, ora urusan perkara Prabayaksa. Arep iso mbangun ya sakarepmu, ora ya sakarepmu. Ayo didunke. Werkudara. Piye Setyaki? Ora. mboten. Ya wis. Ora, Bu. Malah mboten kanten-kanten lamaningken dumados wonten ing Praja Ngamarta. Yayi. Kula kuwatos. Jumangkaipun kadang kula ing Nunggul Pawenang, sasamunipun Setyaki medal saking Datulaya. Menika mangke malah mboten perkawis antawisipun ngadi kula kaliyan pun Begawan Durna nanging perkarane malah Werkudara karo Setyaki. Kepareng paduka lan ana kula nyuwun pamit madal paselan. Koko Prabu kula aturi saged nyirep dhateng kamurkanipun kadang kula ing Jodipati. Sasampunipun menika monggo kula aturi kula borongaken anggenipun angrantem babagan wewangunan Prabayasa inggih Prabayaksa. Lan ana kula nyuwun pamit ngrumiyini medal paselan kula sumanggaken sembah kula ingkang demiring jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Darawati. Dimas Janaka wonten maring adhawuh Koko Prabu. Si Adi kuwi uga siswaning Begawan Durna. Kok si Adi ora murina Begawan Durna dicempalani kelawan Dimas Setyaki? Mboten Koko Prabu. Mangke mindak malih mboten prayogi krana kula mawi petangan. Bapa menemban Durna sampun nyala mentah kaliyan Koko Prabu Darawati. Sampun tumindak ingkang boten sak mestinipun, sampun sak limaripun menawi kadang kula ing garba rujipun Dimas Setyaki. Tumunten gadhahi swaga ingkang kados mekaten. Nanging kadang Jodipati ingkang sajake banget nggone nganggep kelawan Begawan Durna kuwi sawijining pandhita ingkang ora nate keluputan. Inggih. Mangke dipun pasrahaken dhateng Koko Prabu Darawati, kula kinten boten badhe kecalan pemanggih Koko Prabu. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Tatanen para kawula aja nganti kasemyok ing ngaradan. Pun Kakang kundur ngedhaton sembah kula ingkang ndherekaken jengkar paduka budalna kang padha seba. Kaya wis ora ana dawuh maneh Kyai Arjuna. Koko Prabu mestu padha dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Pripun Kakang? Lah kok dadi sampean malah metu njaba pagelaran njaba alun-alun negari Ngamarta? Kok nangis kaya cah cilik? Enten napa? Demate. Pripun? Kula wis omong apa anane saring anak Prabu Puntadewa nyuwun ngampil Prabu Darawati supaya nyuwun priksa wonten widulungipun. Gandhek
Malela Watocani. Nggih. Ning sinuwun Bathara Kresna mboten paring pangandikan, kula nesu. Waduh. Sampeyan nesu Kula. Nata Ndarawati kula unek-unekke. Bareng sinuwun Ndarawati kula unek-unekke sing ngadu arep kali kula dudu Nata Ndarawati. sinten? Setyaki. Sampeyan ya ora ngematke teng riku niku ana Sencaki apa ora? Anten. Ning gedhe ati kula merga dewange karo Werkudara. Tumuli kula teruske nggone unek-unekke karo sinuwun Ndarawati. Oh, lah kok ora ngerti sangkan paraning bilai. Brus. Brus niku Sencaki jotos kula. Kula kontal nganti tekan jaban pendopo negara ing Amarta. Krekel-krekel. Ajeng tangi tubruk Sencaki diajar. mboten sah nangis. Ora nangis piye lara e. Ditanya wong kok ora nangis. Kurawa diketake. Barengipun Setyaki tadi parang, Setyaki dundurke. Kula pengen adu arep karo Nata Ndarawati. Aja kula suni prisa. Tong pun digandheng Malela Watocani. oh nggih. Kudu menang Kurawa. Lho kok kudu menang pripun? Kurawa niku durung karwane iso menang. Pun pokoke diketake Dipati. Nggih, ngestoke dawuh Kakang Mremban. Setyaki Kartomarmo. Aku ngerti yen kowe bakal milani karo Begawan Durnahayu. Kurawa aja maju ijen krubuta leganing atiku. Wah, kemewat ucapmu keparat. Aku ijen wae bakal keduga bondo karo kowe. Sing dadi nyatane kene marganing patimu gletho ndasmu mati selawase urip arep. Gatotkaca Siwa Surtayu aja gawe geger negara Amarta. Ah, kukut jagate negara Amarta mati. Wah. Biar. Wah. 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 Antarja. Wah, mati kowe.
Kowe mau maju mempeng sing tak goleki sapa? Cencaki. Ketemune gentone. Mula aku melayu bae. Perang ki rasa milih-milih mungsuh. Weh, aku ya milih. Aku cocok. Kalau mungsuhku aku ya milih no. Maca aku muncul Antaséna jelas kalah, yakin cumpah. Arep kalah nek wong wani maju perang iku kudu wani ndadaki perkara. Ayo kaya aku sing tekaning pati. Begawan Durna arep gawe geger negara Ngamarta. Anak-anak Pandhawa sing ora trima Pakde. Bali ora? Nek aku bali, nek aku ning kulawa liyane ora bali, maca aku bali dhewe. Engko dikira olah kompak. Terus Ya belang olah kitang dilo-dilo. mungsuhe aku. Aku lawani. Terus sing tok karepke mungsuh sapa? Liyane kowe. Ya. Iki caya abot. Liyane Gatotkaca lah. Liyane Gatotkaca kalau Antaséna aku yakin cuma nek kemluk Purkasa Trilo kuwi Gatotkaca aku gak yakin. Wah. Lumangsaku kok mungsuhe abot-abot iki. Pak Dikersaripun mengsah sinten? Nek ana cek wedok. Oh. Wah. Piye? Kelemon. Aku lha pate seneng karo sing lemu-lemu. Ngewuhke kok sampean yo wis aku wae rasa dadak golek sapa-sapa. Tibantangan jeblok silamu. Nyo tibano. Aku kena tangane Pak Dewu Durma Gating gledak meguru karo kowe 20 taun. Wah, aja combong. Aja umuk. Wong kibil, Ngopo? Wong libil kibil. Wong kibil bakal kejungkil. sing dadi nyatane Pecah dadamu. nyo. Wedan. Sing seru Iki wis celo. ora krasa. Sing kudu menungso iki dapulmu. Umume diantem iki caula-ulane kowe gletak. Lah kok kowe ora apa-apa dijotos padene ketoke ngino banget karo aku. Kene aku tok kon males tak antem pisan kowe modar lho. Hah? Nek iki aku tok kon males tak antem pisan kowe mati mesti. Jajal po. Kiwa. Kiwa semaput. Wah, lekojo kabeh iki. Padahal aku wis kebacut ngantem ya. Heeh. Mongko hukume wong ngantem kudune dibales. Nyo. Gage. Aku tok antem tekaning pati trima ora dadi Kulawa. Ayo. Aja raca dadak wige-wige, aja lagu-lagu. Dis ngono. Wes modal mbok ben, urip doyak-doyak utang kok. Modal ya ben. Sing gedhe pangapunanmu ya Pakde. Ah, sing ngene pangapun tak ngapula. Aku mati dijual gak ke anakku Antaséna anake Werkudara, malemku tanpa pepinjan. Mula dadi wong ora sok gleleng. Aku wis deg-degan saka kono wis tak sawang Durma Gati kok ngulungke sirahe ning ngarepe Antaséna iki cakahe wis edan apa ya? Lah ngandel ora. Diantem pisan gledak kok. Dur. Urip apa mati le? Urip. Gene iso wangsulan. Setengah mati, Man. Urip ning setengah mati. Heeh. Mbok duripke meneh. Wis la ico. Waduh. Waduh. Wah. Piye, maju po? Mbok mulih. Rumangsaku kok Kurawa kok werna-werna ora. Sapa sing arep maju? Watak tidak. Citraksi. Nggih, Man. Maju po?
mungsuhe Antasena ana, Gatotkaca ana, Antarjana, Setyaki ana, Wedyan. Wani karo sapa? Aku wedi kabeh. Aku nek ngerti Kurawa kok jengkel rasaku. Ora ketang sedhela maju oleh nggo netepi kewajiban. Kuku. Kuku latris minggawan. Susu Suramrata, Jaya Mrata, imbang yen padha-padha. Nenek Kartomarma Surtayu, Asatama Durmagati kalah karo anak-anak Pandhawa ning iki aja dipepapandang sebelah mata. Mang tonton man. Antasena Gatotkaca Antarja Setyaki telung kedheping paningal sisirahe ora tak jangken teng ngarepe sampean. Trima kukut jejeg jagat kula. Iya ora ming omongan bayi lho, ya omongan wong tuwa lho. Lho, wong tuwa mamang tonton. Labrake sampean. Anggape aku iso tok timblis kok. Nenek-nenek liyane mangsa bodho. Nenek-nenek aku aja tok gawe sesake penakmu de. Pak D Citraksi. Aku dudu pakdemu. Siwa. Siwa sapa? Siwa tentrem apa? Nglakon mati dening aku. Gimer siramu. Modar kowe. Selamat datang di Banyan Mondo. Iki Raden Arya Citraksi. Kudus. Wong Sorja. Antarja kok wong Sorja. Iya. Kowe termasuk mungsuhku. Idyan mboten kinten. Menawi Pak D Citraksi dalu menika ngedap-edapi Bapak-bapak jan. Sasa ora-orane aku wis meguru nang ngene Makirot. Mula titit natah mendat jiji nara menter. Kowe arep nyoba tangane Citraksi. Moyo tibano Mati dening aku. Modar kowe. Idyan mboten kinten menawi Pak D Citraksi dalu menika ngedap-edapi Bapak-bapak jan. Sasa ora-orane aku wis meguru nang ngene Makirot. Mula titit natah mendat jiji nara menter. Kowe arep nyoba tangane Citraksi. Moyo tibano Mati dening aku. Modar kowe. Iki Pandhawa ya dudu, anak-anak Pandhawa ya dudu. Kowe sapa? Lah kok dadi kowe maju perang? Apa kowe kepengen tak sisirnake? Padha karo perjuangan. Gosek ta. Wong maju perang kok seliliten. Edan. Hah? Malah guyu.
Piye, Jedi? Sampeyan weruh tandang kula. Sesentyaki kula tandang dheweke pucet kula juyotos. Kuku kula jambak, kula tendang. Kula joget sampeyan weruh. Weruh, aku ya gumun kowe saploke nane Mak Erot kok gleleng ora jamak-jamak. Kekuatan man. Ha iya. Bar kuwi babar niku Gatotkaca. Le kowe rasa melu-melu kowe bayi wingi sore. Pakde kula aturi mundur dengkulmu melocot. Yes. Gegah Gatotkaca kula tonyo ambruk. Oh. Kula jambak kula tendang. Jil. Sing ketiga. Heeh. Anake Werkudara sing mbarep niku sapa jenenge? Antarja. Nah, Antarja metu saka bumi jedul. Arep ngopo le melu antem dasmu, Des. Cacak rambutnya tendang dia kontal. Saka kadohan Antasena niku weruh kula mlayu man. Oh, kuku kula ya. Lah iya. Ilang Antasena kono wong wedok lumu banget. Mendelik matane. Kowe sapa kowe? Kowe dudu Kurawa, kowe dudu Pandhawa, kowe dudu anak-anak Pandhawa. Lah kok kowe maju perang? Kuku kula rung ngomong wis didupak dada kula. Cies. Wonten rai kula dies candak bangkaan kula bante kene ngebuk. Brek. Tele-telete kula. Tele-tele. Ora kebablasen sak huruf. Tele-tele. Dene rasa. Tele-tele man kula. Barang kula awak kula diangkat set. Terus ngerti-ngerti mak slep. Kula setengah mati niku. Setengah semaput. Ning cangkem kula isih iso ngrasake. Kula ngoten kaya enak. Terus kula mempeng banget nyun. Bareng entek kula ditendang. Dia rekane arep sijine. Ning riko ngomong, "Hes. Iki dienggo sengkuni." Ngoten niku. Iki ra omong kosong lho iki. Tenan. Saestu. Mang bukteke. Nek nganti engko ngapus tak kepruk watu sirahmu. Ki mumpung aku haus lho iki. Mang bukteke nang mboten mang tembung dhewe. Asli muni ngoten niku mbok kula yang arang ngapus ya mbok sumpah. Ajeng kula sijine ajeng kula cekel niku ditamplek tangan kula. Iki nggo sengkuni ngono. Tangan sampean dingengi man. Iya. Dangane mulih nang Plaza Jenar. Iya. Mbok ya gliyak-gliyak. Ngowo. Blirak-blirik mripate. Ngopo? Arep genahke. Genahke opo? Isin aku. Jarene lho. Jarene opo? Jarene iki sing dijinggo aku. Sing aku. Apakah betul? Wani kerasani gedene grayok ketok gulungmu. Maju tendang mutar. Ora masalah tendang. Kuwi sidonggo aku apa ora? Nek ora aku tak mulai. Setan rata-rata. Tuwekan. Ora golek dalan becik, golek dalan sisa penake dhewe. Seger man. Seger ndasmu. Oh, cebleng ya ora. Ngapusi wong gerang Kakang Penemban Durna pripun Kakang?
kertaning bawah iblis larat. Oh, Setyaki ora pisan ora pindho kowe dak sia karo Begawan Durna. Kowe gawe cintranganing Begawan Durna. Sagedakan iki kowe iso nampani Kyai Cundha Manik, aku meguru karo kowe Setyaki Barat. Apa lek? Belajar kula nggih. Kok mlayu ngopo? Durna culika. Culikane ngasta Kyai Cundha Manik. Monggo menika pusaka digdaya, menika pusaka ngedap-edapi. Terus kula ajri. Ngene wae. Aku tak takon karo kowe, kowe jujur ya, Lek? Iya. Jane sing tok ajab ki ngopo to? Jane nek ora sah nganggo ngajar Durna iki jane ora apa-apa. Ning kula menika gedeng, nggih. Kula menika ndek pekareman nek ketemu Durna kudu njejeki raine. Terus ning sakmenika mbeto Kyai Cundha Manik. Dereng marem menawi dereng jotosi raine Begawan Durna. Ngene wae. Cundha Manik kae engko tak rebute, aku tak mlebu njero bumi. Ngene Durna wis nggawa Cundha Manik ajaran sakpole ning kula ajri. Wedine menawi dipun rencang ingkang Rama. Bapak Werkudara apa? Nggih. Mengko digawe srana bapak menjeleh le nglabuhi Durna. Carane pokoke manut aku. Oh nggih, ngestaken dawuh. Kowe ngadeg nang kene aku tak ambes bumi nek durung tekani aku tak ning burine Begawan Durna, Cundha Manik tak jumpuke kolonen. Oh nggih. Aestu lho nggih. Tenan rasa kuwatir. Ayo. Ngaku kowe digdaya sekti kalintang jayaning merak. Ngaku kowe piye tanding boboting yuda niku ora bakal menang karo Begawan Durna. Apa kira-kira kuat nadahi Kyai Cundha Manik? Oh, Setyaki aja gembira sirahmu gleleng pacakmu kowe Setyaki. Kyai Cundha Manik iki tamake gunung jugruk segara asat. Nek men kuandamu wis bakal tekaning pati. Ora bakal aku mundur jangka. Loh, kowe wani nadahi Kyai Cundha Manik? Sing tak wedeni apamu? Babuk. Lakon cocok Kyai Cundha Manik ora tinjung akhirat. Aja tundang Begawan Durna. Iki mereka nanti Antasena sing nyala. Kowe terlambat kowe Werkudara. Wah. Setyaki tak dugang modar. Glundung. Glundung kok isih lara aku Werkudara. Kowe jare mau mbelani karo aku ning kesuwen. Kowe dikapake Werna-werna. Dijotos, ditendang, dibentang, banting. Digeprok-geproke awakku. Aduh lara tenan Werkudara. Wah, iya. Iya piye? Wong lara kok iya. Minggiro Setyaki tak oyahe. Wani tak sio karo guruku. Wah, Setyaki tak banting mutar. Banting. Setyaki dibanting. Doyak. Apa kowe lila? Apa kowe ikhlas nek bapak gurumu Begawan Durna diajar sawenake dhewe? Durna iki prita monyor-monyor kondang kalau kengrat jagangan iki berbeken marang komandange Begawan Durna. Lah kok dadi mendika suwi-awi karo Setyaki. Doyak, Setyaki doyak, pateni. Wah, bungke. Anggepe kowe ngajar karo Durna kuwi wis menangan Setyaki, ha.
Wis dadi wong nduk jeng. Oh, kowe ora ngerti kowe diincem karo Werkudara. Kowe dioyak karo Werkudara. Candak karo Werkudara sabetke. Berbatan sumir kuandamu Setyaki Marti, Durna tentrem, aman. Aja mbok anggap aku wong loro saudon telu saurupan. Najan Werkudara kuwi wong Pandhawa ning dheweke tresna karo aku mergo Werkudara ki nganggep aku ki bapa gurune, nganggep aku ki bapakne. Mati kowe, mati Setyaki. Setyaki mati Durna ora ana ing bakal wani tumandang utawa njotosi karo Begawan Durna. Tentrem uripku nir ing sambikala cinaketna kanugrahaning para Jawata. Amin, amin ya rabbal alamin. Apa Mbah kok bengok-bengok? Ora ngopo-ngopo kok nangis. Mesti arep jotosi aku ta kowe. Ala. Ketara akikmu tok balik kabeh. Jotosi iki mengkari perkarane kok. Kowe mau kok ngrasani Majelis Setyaki dipateni bapak iki perkarane apa? Sing saking nglabrak aku. Terus bapakmu ngewangi aku. Terus bapakmu tak kongkon Werkudara Setyaki pateni. Setyaki doyak karo Werkudara. Apa ora seneng atine mbahmu? Nek Majelis Setyaki mati aku ora trima. Nek ora trima terus? Aku njotosi wong sing dadi tok sumbering perkara nganti dadi jalaran Majelis Setyaki tekaning pati. Maksudsu? Maksud lu? Aku? Sampeyan ki pendhita. Kok dadi sampeyan ora golek dalan sing padhang ning malah sampeyan bujuki bapak supaya njotosi Majelis Setyaki gedene matine Majelis Setyaki. Nek nganti bapak matine Majelis Setyaki Siwa Ndwarawati ora trima kengko kriwikan dadi grojokan geguyut dadi tangisan. Kabeh mau sumberi saka sapa? Antasena ora maju-maju. Wegah Antasena ora maju-maju. Aku takon karo kowe sumberi sapa? Antasena. Sumberi sapa? Malah nangis. Werkudara! Help me! Help me! Werkudara! Sesuk menaki kulino belajar bahasa Inggris. Lah ngopo? Aku wis bengok Werkudara. Help me. Kuwi artinya Werkudara, tolonglah aku. Kowe ora paham. Aku ngerti ku wong ming ngoyak Setyaki kok nganggo helm. Help me. Tolong aku. Aduh. Aku biyen mulang kowe kok ora tau mulang basa Inggris to Werkudara. Sopo sing ngajar kowe? Antasena. Antasena anakmu lanang ngajar aku Werkudara. Beda apa kowe duwe anak sing mentolo karo mbahne? Beda apa kowe duwe anak sing tega karo mbahne? Wah, nek cara aku anak kaya ngono ki ora pantes urip Werkudara. Ora bakal iso urip, kowe mesti bakal tekaning mati. Mati kowe Antasena. Mesti kowe bakal tekaning mati. Ayo sambata kowe leganing atiku. Antasena mati, Setyaki mati. Nek perlu Gatotkaca Antarja tak gawe pateni karo Werkudara.
Sawa. Ora ngaku tak kepruk raimu. Setyaki wegah aku nang nganggo ngadeg barang ngono kuwi. Mbok tengok-tengok sing apik wae jagongan kok nganggo ngadeg barang. Setyaki. Tangane kok gegem barang kuwi. Werkudara. Jaluk ngapura. Aku mencolot ora ngerti nek nibani kowe. Jaluk ngapura. Ora apa-apa. Kaya disetum gegerku. Wah, iya. Terus piye? Senjaki saka kono ngantemi aku. Terus piye-piye? Aku nek to tinggal ning kene kowe ngoyak Setyaki, Antasena teko bancan. Aku ngoyak Antasena, Senjaki teko entuk undangan genduren. Brus sampe naik dhewe. Aku kaya ingkung. Wah, terus kudu piye? Aku digendong Werkudara dijak ngoyak Setyaki karo Antasena. Wah, ayo. Ini tak gendong. Wis, Dam. Mergane ora tau gendong aku engko nek kaya ngono kuwi aku gah. Ning ati diajar kowe mlayu dono aku diajar Setyaki. Kowe mlayu mlono aku diajar Antasena. Aku apa tinggal bulan-bulanan aku. Aku bakal njaluk karo kowe aku slametno Werkudara. Iki kok ora tekan-tekan to Werkudara. Kok mlorot wae to. Lunyo aku kemringet. Dilap sik. Aku nggo wanduk cilik Werkudara. Gegermu ya manyen ya. Kelunyunan Werkudara. Yes. Nah, iki rada kepenak. Yo. Tak oyake. Oyan. Wah, Antasena. Mati dening aku wani karo mbahmu. Pateni Antasena pateni. Setyaki Werkudara, sekamburi Werkudara. Jaya. Antasena Werkudara. Jago, aku tiba. Werkudara, aku tiba Werkudara. Jaluk ngapura. Cengengesan. Lendange ora bakoh. Ora ngoso to. Mulane lek nyekel iki sing tenanan ndak merucut. Wah, ora sengaja. Untung neng kalen ora ana banyune. Aku tiba kok mak telepek ngono. Wah, Wis gak doyak. yo. Tak oyahe. Setyaki dhisik apa Antasena dhisik? Wah, penak sing endi? Ambo aku ora tau ngrasake kabeh. Setyaki tak oyahe. Oh ya saya. Antasena Werkudara, wis gampang Antasena kok kaya kowe. Antarja melu-melu Werkudara. Telat. Gatot Kaca. Setyaki. Antasena Werkudara. Antar
Rai kesel. Antasena Setyaki Gatotkaca modar luweh. Kapok kowe. Bapak ini wis nesu ngono kae. Buanting bet mudar luweh. Keseron ora bapak mau limbanting nek mati tenan. Oh. Isih urip Dimas, Isih. kok ngerti? Wong urip karo mati ki anggere diabapi raine dhek mesti bales ngabapi. Rasah Kang. Kowe satriya tenanan ngene kaya aku guyon ra apa-apa. Lho. Gondhong blekudung swalu kempol semarante. Pripun Kakang Duna? Mundur sih, pancen mundur sih. Werkudara. Nggih. Arjuna wonten maring adhawu. Antarja wonten timbalan. Pancen sengaja lancur Pandhawa nindakar parang ngadhep mung Antarja. Merga iki ana sambung rapete nggone ngupaya reruba pepanggil panyuning sawarga Prabu Yudhistira. Ya. Nggone para Pandhawa kinen yasa utawa mbangun wujuding Pandhawa apa Prabasuyasa ya Prabayeksa. Werkudara. Nggih. Gandeng ingkang jaga wujuding kayu jati. Pelet depet sembur kuwi kadangmu tunggal bayu ana ing gawa Sela Manglik. Mula sawana marang Gajah Setubanda nyuwuna ngambil kayu jati pelet dukut sembur mau. Ya, Arjuna wonten maring adhawu. Munggah ana ing kayuwangan nyuwuna ngambil gandhik malila watu cali kelawan gilingan mas. Wondene Antarja manjinga kedung tuntung. Sawana marang Nalendra ingkang wujud baya aran Prabu Sayung Sari. Nyuwuna ngambil wedi malila kalana ngestaken dawuh. Perkara kasembadanan ora tak pasrahke marang adiku lanang sakarone apa dene anakku. Jangkar bumi niki ngestaken dawuh. mangkatku hapan bidal kula benjang menapa Dina iki uga yen wis entuk gawe daya-daya kundur marang Praja Ngamarta ya Dimas. yo Kresna kakangku njaluk pangestu Koko Prabu nyuwun pangestu Prabu nyuwun pangestu Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngara weh lah dalah lah kok dadi janur gunung kadingaren iki ora pangling kaya adiku tunggal Bayu iki Bayu panutup Bratasena padha kanthi sapratamu yayi kadangipun Kakang yo pamujine Setubanda kakangku nering sambi kala aku ngaturake sembahku katura waladala tak tampa yayi tak tampa gawe gedhening ati ning pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat Bratasena apa to Kanjeng Sang Hyang Maruta nanging Bratasena kuwi arang-arang yen to tilik marang kadangmu aku lah kok ora jebul kaya dina iki sira Yayi Prapta ning gawa Sela Mangling Werkudara yen to pancen siadi darbe panjangka sarta ana pangandika ing bakal mbok aturake marang pun Kakang ana wigati apa Setubanda kakangku Werkudara piye nggonku kedarang-darang Prapta ana ing gawa Sela Mangling sayekti mung kepengin munjuk atur ngersaning Setubanda kakangku ya bab apa Yai diutus dening barep kakangku
ngelingi yen to aku nderek mukti ngawibawana ing praja Ngamarta suwita marang barep kakangku mula ora aneh yen to aku kuwi jejer satriyaning praja yen to diutus marang Nalindra kudu ngrampungi karya pancen bener kaya mengkono la wigatine barep kakangku nampa sasmitaning Prabu Yudhistira Jim ing nalika semana maringi negara marang para Pandhawa paring dawuh yen to para Pandhawa kinet bangun ya kuwi Pendhapa Prabasuyasa ya Prabayaksa ingkang dadi tilaraning Sang Prabu Yudhistira mongko bareng kakangku nyuwun priksa karo Jim Yudhistira paring dawuh yen to wewangunan ingkang dumadi ya kuwi wujuding Prabasuyasa ya Prabayaksa kudu nggunakake wujuding kayu jati pelet deket sembur monggo dawuh Kresna kakangku ingkang nunggu wujuding kayu jati tanduraning dewa mau Setu Bandha kakangku mula wektu dina iki nggonku sowan ana ngarsaning Setu Bandha kakangku aku nyuwun lilaning penggalihmu kayu jati pelet deket sumur hingga mapan ana ing Guwa Sela Mangleng kene bakal tak boyong marang praja Ngamarta Setu Bandha kakangku iladal Werkudara Setu Bandha kakangku yen satemenipun Kakang ora bakal lila maringake merga pun Kakang kuwi mung didhawuhi supaya tunggu kayu jati pelet sembur ing mapan ana ing Guwa Sela Mangleng jalaran iki tanduraning para Jawata yen to nganti pun Kakang maringake kayu jati iki ya to yen to para dewa mengko lega penggalihe yen to nganti ora dadi keparenging para Jawata apa ora pun Kakang yang bakal nampa pidana yen pancen ana dukaning para dewa kowe aja nganti kelepetan tetusan kowe matura marang para Jawata yen to ingkang bedol sarta ingkang negor kayu jati pelet deket sembur mau Werkudara dosa lan cilakane bakal sandang aku ora bakal wegah yen pancen niatmu kaya mengkono pun Kakang ora bisa mambengi marang keparenging si adiku lanang tunggal guru kelawan pun Kakang nanging pun Kakang ora wani ngagro-agro kelawan nonone kayu jati pelet deket sembur yen si adi kepingin boyong tegoren dhewe boyongan dhewe pun Kakang ora melu-melu pangestumu tak jaluk sing baku entuk lilane Setu Bandha kakangku